penyerahan wayang dening panjenenganipun Bapak Sari sampun katuraken kula ingkang lantu laksitaning hadicara werna madya dalasani sono bilih wonten kaki kalih ngatur satemah kirang nuju prana nyuwun lemuntring samudra pasatu dene saking pribadi kula piyambak ngaturaken sugeng rawuh sugeng ngantos titilaksana bahagian prasaja paripurna. Nuwun matur nuwun. Wajaran wabakul matik illa kametorik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad.
yaksa Kararupa Risedeng Narendra yaksa kang mawale ingkang gambira marang ahrang hangis siung metu Prabawa Ditya Dara palarsa lebur bumi Hong tete Kaludra manik Raja Dewaku Taga Bilung wonten pulang kongon dawa sinipun dawuh base marmane sowan waduh ndak awe cedhak saya ndak raketake jalaran nut ceceke ngrasaku kiblat papat tak biyaki tak piliki ora ana menungso kang kebasan kena tak jak timbangan rasa kejaba mung dapur Musa kloron kuwi. Togo pripun suwun. Coba candranen nggonku dadi ratu ujung laut ki kurange nggon apa kok. Monggo napa lho kurange niku mboten nanten. Wong panjenengan niku dadi ratu nggih wis pirang puluh tahun mawon. Nek kesugihan sugih blegedhu bebasan sak prateloning jagat niku Bandaraja Tanaka mlempak enten ujung laut. Banjur bab kawibawan nggih, lha negari pundi lho sing wonten jebet ujung laut niku pundi? Napa nggih enten sedaya niku munering pun sedaya pun ajrih. Kasor Perbawa kalah sorot kali negari ujung laut. Kalah moncer ya, Kang? Iya. Liyane kok. Lintune napa nggih? Nek gen kawicaksanan piye? Piye lho menurutmu piye lho? Nek nggon kawicaksanan ki jane ya wicaksana. Ning leh rada ndremis kuwi lho, Kang. Ndremis kepiye? Ya rumangsaku lho, rumangsaku ki amit sewu. Sinuwun ki gagah gedhe pideksa sugih. Wenang nepak mbun-bunane wong sak negara. Ya ta? Iya no, ratu kok. Ning ya sepurane kok ning ngendi-ngendi kok duwe lho. Soang kemono lek omong kok duwe apa dikenahke? Lah rumangsaku aku mangkat ngulon mang ning etan takok wates kono mang ya ning bocah kok rambuté kaya kuwi lho. Dek iki kae rada nguluan rono ayo kok cethuk bocahane kok. Tak sawang-sawang kok alis-alisan iki kaya sing ngenong lho. Lah engko gek dapurmu kok malah ngandhake kancane. Iki kerembukan perkara ingkang sinuwun, aja tekan ngendi-ngendi. Ndak malah ora tekan nggon dapurmu ngono kok ya. Awak aku iki dijaluki pendapatmu ngandhake kok. Nggih, nganu nggih sinuwun, nyuwun pangapunten. Jane sing diaturke wedhuse mbilung niku mboten enten lepate Gusti. Saperangan saking para kawula panjenengan niku ugi wonten ingkang rasan reraosan. Lho, kurange sinuwun Prabu Karungkala ki apa lho? Aku kuwi duwe bojo siji ngene kok meksa dibradat.
Kancaku kaya iya peh bojone ayu terus dijaluk Sinun Prabu Karungkala. Nah, saperangan agung nek babakan ingkang ngaten-ngaten menika ingkang kirang mbok bilih menika kirang trep. Jejeripun Narendra menika prayoginipun nebi saking bapak ingkang kados mekaten menika sinuwun. Lan malih ugi sok kala mangsa. Nyuwun pangapunten panjenengan menika menawi nindakaken paukuman niku kados-kados kirang trep. Nyepeng kendali ning pemerintahan menika kedah adhedhasar hukum kaliyan ganjar. Hukum tegesipun Najanta Narapraja boten ngomongaken kawula utawi sentana menawi nindakaken kalepatan kedah dipun hukum, kedah dipun pidana satraju kaliyan kalepatanipun. Semanten ugi menawi ta wonten kawula sentana utawi Narapraja ingkang agung lelabetanipun ugi kedah dipun paringi ganjaran. Menika ugi satraju kaliyan labuhanipun. Tresna isih kurang siji meneh. Apa? Sinuwun kuwi kurang taat karo agama. Apa mergo kira-kira ora srawung karo kanca-kanca Jabal Huda kuwi apa ya? Oh ya mbok menawa. Oh nek pancen kepengin ngerti. Kepengin cedhek gulang marang wileting agama ku ya kerep-kerep dolan rene lah. Sinuwun Prabu menika menawi dateng biting niku mboten tebih lho. Wonten mriki niku ujung laut niku ora mboten wonten pasinaon ingkang gegulang babakan kawruh kajaten kawruh celak dumateng pangeran niku ora mboten wonten. Ya Gog. Tak dodo kaluputanku ya pancen ora tak selaki yen to sajroning nyekel kendali ning pemerintahan aku kuwi racake mung gugu karepku dhewe. Mung uja marang kasenenganku, Gog. Pirang-pirang sasi iki nggonku ngudarasa. Bebasan kaya ngiluh marang kaca gedhe kang mapan ana mburine githokku, Gog. Kawang-kawang katoning netra kabeh kaluputanku kaya ngepung jiwa ragaku. Nggonku kurang trep nindakake hukum kalawan ganjar. Nggonku sok kala mangsa bradat bojone para kawulaku, Gog. Nggonku nindakake bab-bab kang ora prayoga munggo ing jejer pinangka Nalendra. Lan kala mangsa ana swara tangis angles kekes saka jroning batinku. Ya jalaran aku kuwi adoh kelawan pangeranku, Gog. Aku ora tau nyecak marang panguwasaing Gustiku, Gog. Mongko kala mangsa aku go ngrumangsani kabeh kang tak sandang dina iki. Yen ora awit kamuraning Gusti kang murbing dumadi mesti wae ora bakal kelakon. Nah. Ngoten pun jenengan niku ugi saged ngraosaken ingkang ados mekaten kok. Kula sinuwun. Kula menika jejer pamong isane mung elek-elek. Kula menika tukang momong, tukang kandan-kandan. Syukur bage dingge karo sidi kandhani. Syukur bagi digugu karo sing dimong niku pun bejo kemayangan nanging racak-racak pendak saben kula menika rak dipun paido. Kula menika dipun ndamel togong bilung gedhi bal 29 wani ngandhani ratu Gustimu piye. Wis kepenakno nggonmu dadi abdi kok kala mangsa ngaten menika. Monggo wonten piwulang suci ingkang sampun medharaken sawangen sing diomongke aja nyawang sapa sing ngomong. Yen becik anggonen yen ora tinggalen. Aya padha karo metu saka pilit-pitik kae nek endap ya kena dinggo. Metu saka silite sinden ya ngono kae ya ora kepenak. Cuangkemu tak pacul biasmu. Omonganmu sik yahene kok saya rusuh.
Lho, aku ki ora rusuh, Kang. Lir saupamane mung mengibaratkan ngono lho. Iya, aku mudeng karepmu Gogok karo Bilung. Mula Gog, dina iki aku njaluk wawasanmu. Warta-warata binandung ing karna yen to panenggak Pandhawa piantuk ngelmu kasampurnan saya bebles pangertene saya cedhak kelawan Gustine jalaran dituduhake karo guru nadine ya kuwi penemban Begawan Druna. Dina iki Gog kapilu jroning atiku, kapilut jroning rasaku sengsem marang kawruh kang wis diduweni dening panenggak Pandhawa. Aku bakal nyungsul meguru marang pendhita ing Sukalima dah Iwang Druna ya Resi Kumbayana. Gog lho mengko riyen Raden Werkudara niku angsal kawruh kasampurnan sastra Jendra Pangruwating Diyu sastra cetha paripurning wangsit niku mboten saking penemban Begawan Druna. Niku golek dhewe nyemplung segara Minangkalbu niku Raden Werkudara inggih Bratasena menika. Ampun salah lho. Meguru niku nek luput tumanjane tekan sok kanane niku nggih kleru. Nek golek ngilmu niku nasabe kudu jelas. Lho, ngaten menika. Alure niku kudu genah. Nyuwun pangapunten nggih suwun. Sak ngertos kula nek Drona niku senes guru babakan kawruh. Menapa malih meguru dumateng celaking kalian Gusti ingkang berbeda macam menika tebih menawi Durna menika. Durna menika guru perang. Durna menika guru perang yen babakan ulah kridaning senjata, titising jemparing limpat pangulang boten niku Durna jagonipun. Menawi babakan kawruh celak kalian pangeran kados menika mboten trep menawi nyuwita dumateng penemban Begawan Druna menika mboten pas menika wawasan kula. Gog meguru kuwi ora perkara pas karo orane nanging sambung rapete kelawan percaya apa ora marang guru kang nuntun marang kajatening kawruh kuwi mau. Arep Begawan Druna kuwi mung guru perang nanging ceceking rasaku aku percaya yen to Begawan Druna kang bakal bisa nuntun aku wal saka dosa luput kang tak sandhang saksuwene iki. Gog mula kuwi aja wedirikasa dina iki maragake samatana para wadyabala iringna lakuku sawetara ngulat-ulati sing saperangan jaga kawilujenganing negara ujung laut kene. Gog ulang kowe nawita puguh ingkang pun kersa kados ngaten kula niku dapur pamong mawon. Sing baku kula pun elek-elek nggih. Kaya ngono to lho. Iya no. Ibaratnya nunggang bis ki resiko ditanggung penumpang. Awak dhewe iki elek-elek pir sopir. Nek SIM-mu kira-kira urung rangkep 17 aja anguk-anguk jurang. Nek sajake ora kena dielekke rak dijangkrokne sisan to. Sangkem ngono malah. Nggih sinuwun. Kula namung sedika ngestakaken dawuh. Boten tak kerunden gawe mangkat dene iki kok.
ambyake dipendhem jero mangkat ngono wae cak. arep tata pitana hening sesantinir kumaraning rat pramudita sinaput tingkah ningat narabuka waraning kandha ginupit langening budaya luhur merih dadya tepa palupi marsudi teteping dharma ing reh kautaman hanengge negari pundita kang kae kwadidasa Parawa Parwane tembung kaika marang sawiji dasa 10 Parawa wiwitan upaya negara 100 tan antuk sawiji 1000 tan jangkep sedasa kathah titah ing Jawata ingkang sinungga pertiwi kasongana kasa kathah ingkang sami hanggana raras nanging tatan kadinegari kang ginupit ing dalu mangke anangge negari Hastinapura liman benawi Gajah Hoya Hastinapura duk kinane kang yasa negari niki Prabu Hasti Gajah Hoya Kutha mapan ing Kadipaten Gajah Hoya liman benawi tilas asramane bangsa gajah dasa negari kang panjang kunjung pasir wukir loh jinawi gemaripah
Karta Tata Raharja. Panjang dawa pocapane kunjung luhur kawibawani. Pasir samudra ukir gunung. Tuhu negari ngungkuraken pagunungan ngiringaken benawi nengenaken pasabinan ngayunaken bandaran agung. Loh tuwuh Kang Sarwati nandur dadi jinawi murah Kang Sarwati nuku. Gemah kadhaing para jalma manca kang samya gegriya salebeting praja. Ketinggal jejela pepet aben juket tepung taritis. Papan wiyar ketinggal rupa awit raharjaning praja. Ripah lakuning para dagang layar nangkuda ingkang samya lumintu. Lumintur siang tanah piratri ndalidir datan wonten kendhati. Labetan ana sangsayaning dedalan. Karata kawula padusunan samya ayem tentrematine. Mungkul pangolahing tetanen. Widik iwentan wonten cinancangan siang aglaring bangunan. Suruping surya bali marang kandhang dewi-dewi. Tanana kandhang kinancing palang labetan ana Durjila Juti. Raharja tebing parang muka dene para mantri bupati samya kuntap kautamane. Dibya Wirutama tansah budidaya luhuring sang katong tuwin kawibawan negari Hastinapura. Dasar negara gedhe bori padhang jagate. Dhuwur kuku sadya kuncarane turta kasusra ing manca praja. Sayekti tatan nemokaken negari kanan kiring ingkang samya sumuyut. Nadyanto tanah Sabang kathah ingkang samya sumawita. Dan karana ginebag Bandayuda mung kayungkun pepuyaning kautamen. Nengge pendak antara mangsa samyasa bulu bekti glondhong pangarang-arang Beni raja Beni guru bakal guru dadi. Ngaturaken putri tandha lintuning sih katresnan. Lah sinten to kang ngembat pusaraning adil negari Hastinapura. Mapan wasana pilane dewi-dewi. Dewa bebisik pandhita peparap buta percika kethek pragosa lamana ratu wenang hajejuluk. Sanata jejuluk Prabu Duryudana, Suyudana, Jaka Pitana, Jaya Pitana. Kurawati, Kurawa Indra, Sang Gendari Cuta, ya Sang Drestarstra Siwi. Nujuri saju kesanata keparang miyasine waka aning Sitinggil Binaturata. Kadhep para sentana yang punggawa. Kawaryan pinaraing ayun nggih pujangga agung negari Ngastina, Dayuwang Druna, Resi Kumbayana, Baratwaja putra Sang Begawan Minaanggara. Semambunging wontat nenggih manggala yuda agung negari Ngastina. Nalindra ngapungga Sang Surya putra Karna Basusena, ya Sang Tritalidarma. Tatan kantun pasebanira Sang Nindya Mantri Rekyana Patih Hamangku bumi wasisaning praja negari Ngastina. Harya Sumpan Trigantalpati ya Rekyana Patih Harya Sengguni. Semambunging pungkur pasebane Kurawa ingkang nomor 77 ngiras pantes juru paniti sastra praja negari Ngastina nggih Sang Kartapapa. Pepaandher kang samya siniwaka mangkono akan Sang Nata Gyarsa paring pangandika. Nenggih mangkono wijiling pangandikan Sang Nata Duryudana kang dereng kawijiling lisan.
Sri Hastina Prabu Duryu Dana Halon ngandikani harining sun werku dara den kepareng kene si Arya Sena anjujuk dah iwang Drona Risaksana mangen jali Bapu siwayeng ulun
Rap tidem pramanam tan ana sabawane walang kang alise kang kapyarsa swarane abdi kriya gending yang kemasoning kang samyo harambut karati saya hamimbu asri sang condeng panangkilan mangkono lon hanya abdo sang bupati oh lole somo rante belek guduk monyar Cek Pate ana apa Kakang Druna ora iki mau nggone awake dhewe sowan iki kira-kira wis pirang menit to Dik Pate kurang ora suwe luwiya sawetara mbok menawa antarane wis sak jam Kakang Druna aduh malah wis sak jam ya Dik Pate anut petungku mengkono kira-kira dosa keluputanku, dosa keluputanmu ki apa Dik Pate? Lah kok nyandak dosa karo luput piye to Kakang Durna? Ngene lho Dik Pate. Aku ki wis wong tuwa Dik Pate ki ya wis wong tuwa. Yen nang jroning pasewakan ngene mangka wis sawetara suwe. Nalendra kang drak siniwaka ki kendelan wae ora kersa paring dawuh. Kuwi siji dudutane ngrasaku ora ana liya kejaba mung kegelan rasane. Nah, Dik Pate. Apa kira-kira Sinuhun Prabu Duryudana ki ya kegelan rasane? Mesgul penggali iki kira-kira babakan apa Dik Pate sing dadi sabab? Lah ya mbuh. Aku ki ya ndak mudeng. Ndak mudeng iki bahasa nggonmu kono aja digawarene ndak malah ora ngerti. Ayo sithik-sithik. Apa kira-kira nggon mau ki ana sing luput? Luput nggon ngendi? Ya mbok menawa sing ngarep. Terus sing tengah karo sing mburi ana. Ya malah kleru kabeh. Coba Dik Pate. Panjenenganmu sing luwih caket karo Sinuhun Prabu Duryudana mbok matura. Aja kesuwen nggone kendelan wae. Iki mengko luput katurangane sisip. Ndadekake bab kang kurang prayoga Dik Pate. Iya ya Kakang Durna coba tak matur. Sinuwun Prabu Duryudana.
Nyadong duka nggih anak Prabu. Kados ingkang sampun kawuningan ing kalenggan mangke sedaya para narapraja. Sampun pepaandir sowan wonten ngersa Padukanata kepara malah kang raka ngawangga kang bapa ing Sukalima ugi sampun wonten sitinggil binaturata negari Ngastina. Sinuwun ampun kedangun anggenipun kendelan kewala sumami kepareng paring dawuh yen ta wonten kalepatan mugi ponapatik kewala ingkang pinanggih lepat kapagasa jangga kula namung sumangga kapidana pejah kula ugi namung sumangga sinuwun nanging sampun ngantos kedelarung-delarung anggenipun nuruti brantaning raos teman jengan dika namung kendelan kewala nuwun inggih anak Prabu ngaris kandhap yaturipun Dik Patih menika monggo kepareng enggal paring dawuh sampun kedangon anggenipun kendelan kewala anak Prabu kathah wewangsa ingkang sampun nyebataken Nalendra ingkang Siniwaka menika kedah saged damel tentrem. Sampun ngantos damel tintrim nggih anak Prabu menika kirang prayogi anak Prabu. Hanjrah ingkang puspita rum kaseliring samirana mre sekar kahadung ngas gandhanyo baweh raras renaning driya negara Ngastina kuwi ora kekurangan sentana. Senopati ana, patih ana. Iki engko kira-kira tekan Gajayana, munyuk-munyuk ana ngono ora Kakang Drona. Cangkem iki. Kira sing lagi tukang ngono kok malah dibanyoli. Pendhitane ana. Pujangkane pepak para paran para komplit pendak tanggal 1 saben wulane padha nampa blanja negara bebasan kaya kinuras kaskaya negara Ngastina mung kanggo blanja para sentana para punggawa karang ora ngerti tanggung jawab orang-orang ngerti marang apa kang kudu ditindakake
Mongko duk nalika sinengkakake ngaluhur jumeneng sentananing praja kabeh wis wani sumpah anut kapitayaning pribadi bakal nyengkuyung hadeging ratu bakal nyengkuyung jejeking negara nanging pagene yo kanthi kahanan kang kaya mengkene kabeh mung budhek kabeh mung muka tuli ora ngerti kudu kepiye nggone tumintak kanggo nyengkuyung hadeging negara kanggo nyengkuyung hadeging ratu kaya-kaya luwih becik blanja suna yen cukup diwenehi pakan balung wis setya bekti marang bendarane nanging bebasan nganti blendhuk wetenge nganti klimis lambene para-para paran-para negara Ngastina babar pisan ora tanggap marang kahanan kang dumading dina iki. Mangke kriyen nggih, Nger. Nyuwun pangapunten duka menika inggih saged kemawon. Mesgul menika nggih mboten nama lepat wong Gandeng Narendra menika pancen wenang nepak mbun-bunane wong sak negara. Nanging nyuwun pangapunten nggih, Nger. Sedaya menika kedah setunggal empan angka kalih papan. Werdekna tembung mumpan kelawan papan. Empan menika tegesipun nyuwun pangapunten kedah mangertosi kendah ngolataken sinten ingkang dipundukani papan. Papan menika ugi kedah mangertosi wonten pundi anggenipun nandhaken duka. Menika para para tiyang sepuh ingkang wonten sangajenging pisowanan agung wingking menika kathah para mantri bupati Mayaka Sentana Praja ingkang kepepandher lho nggih. Nai jengandika menika ndukani para-para ingkang marak sowan wonten ngersa paduka menika naminipun boten tep. Menika ndak menurunkan martabat para pejabat negari Ngastina menika nggih. Yen ora gelem disrengeni, ora gelem ditukani kudune tanggap yen ratu ning nganti kaya ngene iki kira-kira sing marai kogel rasane apa sing marai nesu penggali apa sing marai mesgel rasane kira-kira babakan apa sampeyan ku patih bapa pamanku wong nomor 2 sak negara Ngastina nanging dinemoni kok malah bodho kok malah goblok ratune susah ora tangkap apa sing dipikirke ratune. Lah ngaten niku Dewate. Hati-hati sampean. Sampean kenging duka, sampean disreni. Sampean barang niku Bapak Durna. Lah nggih, kula niki lho, Ngger, kula niki nggih, termasuk kula niki. Wayang termasuk ya apa kuwi. Sampean niku ngerti mboten? Tanggap napa mboten? Yen negara Ngastina dineka ana sakjroning bebaya. Sampean niku para sentana nata sing kelungguhane dhuwur dhewe. Patih niku wenang menata bengi ngring pemerintahan. Kujangga niku sing ngerti bengi ngring negara. Kahanan negara Ngastina tintim kaya ngeten kok sampeyan mung meneng wae. Ora nindakake apa-apa pripun. Pripun nggih ingkang dipun kersakaken ngados pundi, Ger? Kula jarwani. Ing kalenggahan mangke kathah para kawula negari Ngastina. Kathah para sinoman negari Ngastina. Ingkang lolos saking praja. Kapilut keyung-yun dumateng pupulang ingkang dipun gelar Pandhita Anyar Katon ing Kendari ing Harga Kelasa. Siang pantaraning ratri para nom-noman gembruduk ninggalaken negari Ngastina. Prateng Harga Kelasa namung kepengin nyecep kawruh ingkang dipun wedhar kawan Bima Suci. Danguning dangu para kawula, para nom-noman negari Ngastina menika badhe telas tapis tanpa sisa. Yen to kados mekaten menapa mboten ing tembe negari Ngastina menika badhe rubuh saking lebet
awit kropos para kawulanipun para sapukawatipun telas dipun irup dening Begawan Bima Suci. Wonten kedadian kados mekaten, ana patih, ana pendhita, ana pujangga, ana senopati, ana para tamtama kok mung meneng wae. Ngono setiane arep nyengkuyung hadeke ratu, arep nyengkuyung jejeking negara. Nek wayahe nampa blanja wae disik-disikan, telat sedina ati geger, ora tau diundhaki unjuk rasa. Nek kira-kira padha ora tanggap, tak jangkai dhewe kan Bima Suci. Yogya malih kinarya palupi Surya putra Narpatina Wangga lan Pandhawa tara kadanggel nyayah tunggil ibu Suwita mring Sri Kurupati ing nagri Ngastina kinarya golahagul Kakang Dipati nyandhet anggen kula badhe luwampah Yayi Prabu Yayi Prabu kadangipun Kakang sabar rumiyin Yayi sampun ngantos nuruti kebrananging ati kakung ingkang mawa kepanasen. Yayi ing ngajeng Paman Harya menika sampun matur wong mesgul ki kena wong duka ki ya prayoga jer nyatanipun jeng andika Yayi Prabu menika pinangka jejet suwing para warga agung ing negari Ngastinapura. Nanging Yayi, negara menika mawi pernatan. Negara menika wonten paugeran. Ana ratune, ana pati, ana pujanggane ugi ana senopatine. Yayi, kirang prayogi yen ta napa-apa kok ratune jumangkah dhewe. Menika kirang prayogi. Yayi. Yektosipun sedaya menika sampun uninga yen to kalenggan mangke ngarga krasa menika wonten pendhita anyar katon pun Begawan Bima Suci. Pun Begawan Bima Suci sedaya menika mangertos. Jalaran sedaya menika ugi gadhahi juru pangisepan piyambak-piyambak nanging sedaya mboten wantun badhe tumindak piyambak-piyambak. Yayi. Jer nyatanipun salebeting negari yen to badhe nindakaken salah satunggaling bab menika kedah dipun rembak. Kedan dipun penggalih kanthi permati tundanipun menawi to sampun tumindak mboten amargi kesusu tundane dados keseluruh menika mboten. Kedah mawi tetimbangan ingkang bebles. Ing pengangkah nggenipun tumindak menika sepisan dadi ora kena wali. Yayi. Rakanto ing Ngawangga menika jejer pinangka senopati agung negari Ngastina. Yen to Yayi Prabu Duryudana menika ndawahaken dawuh dumateng Rakanto ing Ngawangga sepisan Koko Prabu. Panjenengan bidhal sak menika mang pejahi Begawan Bima Suci. Kula dinten menika bidhal. Kula bidhal Yayi awit dawuh jengandika Yayi Prabu Duryudana menika ngaku pundi? Bab mangke kula menika yen to pun bidhal kalah menapa menang, menika benten urusane. Menang apa kalah kuwi nemu mburi sing baku kula menika maju rumiyin. Jalaran menika tanggal jawab kula. Jalaran menika jejiban kula.
Yen to sedaya menika tanggal jawabipun Kakang Awangga. Kenging menapa Kakang Awangga namung kendelan kewala? Mboten kendelan kewala Yai. Keparengoniti priksa sedaya barisan para prajurit tamtomon kali Kestina. Sampun sikek begaman jangkep sawiga ngayuda. Menika kantun nggo dawuhipun Yayi Kurupati. Enggalo paring dawuh dinten menika Rakanteng Awangga bicara. Ampun keseson ndawaken duka menika naminipun kirang trep naminipun Narendra ingkang boten ngugemi paugeran boten goceki pernatan ingkang wonten ing pernatan menika kangge mranata ubeng ingring peperintahane Kakang Ngastina. Kula menika mboten butuh wejangan. Kula mboten butuh wejangan, kula ora perlu dituturi. Sing kula butuhke para sentana, para nayaka ingkang kedah sat sedasdes. Nek ana bebaya dirampungi, ana musuh diterenggalani. Nyuwun pangapunten nggih, Nggih. Kados ingkang dipun aturaken Kang Rakeng Awangga sampun keseson ndawahaken duka. Sedaya menika kedah dipun rembak, kedah dipun teliti setunggal mbaka setunggal. Sing arep diteliti apane? Sing arep diteliti apane? Wis genah udraning perkara. Wis genah lereking perkara kok dadak dirembuk. Nyuwun pangapunten Radi Majeng sawetawis. Kono wae. Oh nggih, nggih nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten nggih, Nggih. Sedaya menika sampun ngertos yen teng Arga Kilasa menika wonten pendhita anyar katon ingkang pemarap Begawan Bima Suci. Nyuwun pangapunten menapa anak Prabu Duryudana menika mboten nandhakaken Ras Jubriya. Jubriya babakan apa? Setunggal babakan asma. Asmanipun pendhita menika Bima Suci. Bima menika kengraying Ngamarta. Bima menika asmanipun kang rayipun Werkudara Bratasena to, Nggih. Nggih. Sing nomor loro. Ingkang nomor kalih Nut Palapuran juru pangisepan kula. Blegeripun Bima Suci menika nggih mboten wonten bentenipun bebasan mboten ginggang sarikma pinara sastra kaliyan pun Werkudara. Dudutane ngraos kula Bima Suci ki ya Werkudara, Werkudara ki ya Bima Suci. Nut kabar ingkang katampi ingkang ugi panjenengan sampun dawuhaken kala wau. Ing kalenggahan mangke Begawan Bima Suci menika mbabar kawruh panunggal. Monggo pun Werkudara utawi Bratasena menika nembe kemawon suwita dhumateng Keng Bapa ing Sokalima. Keng Bapa ing Sokalima menika ingkang paring pituduh dhumateng Keng Rayi ing Ngamarta pun Werkudara. Teman dados kados mengkaten menika. Dados nyuwun pangapunten nggih, Nggih. Saderengipun ndawahaken duka dhumateng sinten-sinten. Dateng para tuwa tuwanggana, dateng para paranpara keparenga nadi menika. Keng Bapa ing Sukalima menika. Panjenengan nyuwun pirsa kados pundi Kakang Durna kok Bima Suci dadi kaya ngene. Kok Werkudara dadi kaya ngene, tanggung jawabe si guru kuwi mau njur kepiye? Dik Pate. Piye Kakang Durna? Aku iki ngerti kok karepmu. Aku ngerti maksudmu kuwi aku mudeng. Kowe iki mung golek wedhus ireng. Wedhus ireng ki apa? Kambing hitam. Kowe ora kepengin nampa duka saka Sinuhun Prabu Duryudana, teman kowe. Ngloropake kancamu dhewe. Kowe iki pancen julik kok, Di. Kaya kancaku kae lho ana sing prinsipike pancen nek nyawang kancane seneng ki melu seneng, nek kancane susah ki tansaya seneng. Gek piye kuwi? Ya kowe kuwi kok piye? Anak Prabu. Bapa Durna kados pundi? Mboten kula selaki Bima Suci menika pancen pun Werkudara. Nanging babakan kawruh kasampurnan kawruh panunggal ingkang badhe dipun wedhah menika babar pisan mboten wonten sambung rapetipun kaliyan kula.
nanging nyatanipun Pratasena Werkudara nembe kewala meguru dhumateng Bapa Durna. Nggih menika ugi mboten kula selaki. Malah kepara nalika semanten anak Prabu Duryudana menika ngandhawuhi kula ngloropaken pun Bratasena to. Nuwun inggih. Ugi sampun kula loropaken. Minggah Gunung Reksamuka. Gunung Reksamuka menika Gunung Cumbri mrika sekedhik ngoten. Menika Gunung Reksamuka. Menika gunung ingkang gawat keliwat-liwat angker kepati-pati. Sapa marang sapa mati. Salajengipun ugi kula loropaken anut dawuh pamrayogi saking ngandika. Kula dawuhi nyemplung samudra. Anut akal kula nggih, Nger, akal sehat kula. Wong niku nek nyemplung segara mesti mati. Nanging nyatane Werkudara ora mati. Pati urip niku mboten kula nggih, Nger. Pati urip niku mboten kula. Kula menika namung nguduhaken margi. Marginipun pejah anut krewah kerenah saking paduka milah pitenahipun tiyang menika. Sampun kula budidaya kados mekaten nanging babagan pejahipun pun Werkudara menika sanes tanggal jawab kula nggih, Nger. Pejah gesangipun tiyang wonten ngalam padang menika gumantung wonten purbanipun Hyang Marbudengket Gusti Kang Murbeng dumadi. Yen to kados mekaten jengandika Bapa Durna menika selak. Dumateng kareking perkawis menika. Kula mboten selak nggih, Nger. Kula mboten selak. Yen to kula menika dipun suwun tanggal jawab kula tanggal jawab ingkang kados pundi ingkang dipun kersakaken. Werkudara ingkang dados Bima Suci kalenggan mangke seswa kinasih paduka Bapa Durna. Kula nyuwun ing kalenggan mangke dinten mangke Bima Suci kudu bubar nggon ngetake pakuron ing Arga Kilasa. Jengandika Bapa Durna ingkang kedasaken mbubaraken adeging Bima Suci Arga Kilasa menika menawi ngantos suruping surya Bapa Durna dereng wangsul dumateng Daring Istina dereng saged mbubaraken paguron Arga Kilasa. Aja nyalahke yen ana pendhilak gantung ning alam. Kula bidhal nggih, Nger. Nuwun amit pasang Kalimantabi dinebihna ila tuni nepatna tawang-tawang sinuwun kula ingkang sowan sinuwun nitik sandang panganggone najanda wujude diyu jengandika kuwi rak jejer nalindra nuwun inggih lakar kaluhuran. Kula pun Nalendra ujung laut ingkang Sudyamastani, kula pun Prabu Karungkala. Jengandika Prabu Karungkala. Prateng negara Ngastina, ana parigawe apa Sang Prabu? Wale-wale menapa sinuwun?
Tebih anggen kula layaran wiwit negari sabrang ujung laut. Prapting negari Ngastina awit kula menika gandrung kapilayu kayung yun dumateng piwucalipun Sang Rubaying Sukalima nenggih Bapa Penemban Durna. Nalika semanten kula sowan juduk pertapan nanging pinanggih suwung hatur saking para cantrik Bapa Rubaying Sukalima ing kalenggan mangke prapting negari Ngastina saperlu pirembakaning Wiswana Agung negari Ngastina. Sinuwun kepareng manggihaken kula kalian Sang Pandhita ing Sukalima. Sinuwun kula kepengin nyecep kawruh dumateng Sang Begawan Durna. Sinuwun. Iya. Semeneo sawetara entenana Sang Prabu. Paman Harya. Kados pundi sinuwun? Iki kepiye? Bapa Durna wis kesusu budal, mongko iki ana daya goleki Bapa Durna. Prayogane kepiye? Nyuwun pangapunten. Nyuwun diparilah kula ingkang badhe murba nggih sinuwun. Nyuwun pangapunten lho menika saestu. Iya, Paman Harya tak keparengake. Nuwun sewu Sang Prabu. Jengandika kala wau Nalindra saking kula Nalindra saking ujung laut. Nami kula cecuk kula Prabu Karungkala. Oh inggih. Wah, jan cah-cah iki mau kok ora direkam lho. Ana tamu agung kaya ngene kak ya. Sinuwun. Kepiye? Jengandika kuwi sapa? Aku kuwi Patik masisaning praja ing negara Ngastina. Waduh, nyuwun pangapunten Raden Patih. Kados pundi Raden Patih? Anu sinuwun. Kala wau rak badhe madhesi Kakang Pendhita Durna ngaten ta. Leres ingkang kula pireng mekaten. Iya. Leres Sang Patih kula pancen ngupati Penemban Begawan Durna. Perlunipun menapa? Kula menika badhe purita. Kula kepengin necep kawruh saking Penemban Begawan Durna. Kula kepengin kados Raden Bratasena ingkang saged necep kawruh teman nampi pituduhing Gusti Kang Murbing dumadi. Oh nggih, nyuwun pangapunten nggih menika nyuwun pangapunten namung dapur pamrayogi. Ing kalenggan mangke Kakang Rubaying Sukalima menika nembe mlebet sanggar pamujan wonten wingking menika. Menika nembe maneges karyaning Hyang Marbudengrat. Nyuwun pituduh saking ngarsaning Gusti ingkang Murbing dumadi. Mangke badhe kula aturaken. Kula badhe matur menawi Sang Prabu Karungkala menika badhe suwita. Badhe sowan dumateng Kakang Durna. Nanging nyuwun pangapunten lho. Nek sekolah ki ana uang pendaftaran. Nek sowan dumateng Kakang Rubaying Sukalima menika pancen kedah liwat kula. Menika wonten syaratipun. Syaratipun menapa Raden Patih? Ingkang nomor setunggal nggih kados padatan menika sampun paham to? Napa menika? Cekap sedasa yuta rumiyin. Kangge menapa menika? Pun ta menika. Mangke kula ingkang nanggel saged sowan dumateng Kakang Durna. Ingkang salajengipun panjenengan Paduka Sang Nata menika kedah saged mbingkas satruning Kakang Durna. Lho, menapa Bapa Durna menika nggadhah satru sekti? Wonten. Kakang Rubaying Sukalima menika nyuwun pitedah manjing sanggar pamelengan menika awit mrehatosaken mengsaipun satrunipun. Sinten satrunipun Bapa Durna? Kula ingkang sagah badhe ngrampungi Raden Patih. Njenengan midhangetaken nggih. Satrunipun Kakang Durna menika mboten wonten sanes kejawi namung pendhita ing Arga Kelasa Sang Penemban Begawan Bima Suci. Arga Kelasa menika wonten pundi? Mapanipun wonten tapel wates sisih kidul negari Ngastina. Sang Prabu kula ingkang jamin sing ngandika mangke badhe dipun tampi pinangka siswa utama
saking Kakang Drona nanging nggih menika kedah saged ngrampungi mengsaipun Kakang Drona. Wah, yen kados mekaten kula ingkang syukur. Dinten menika ugi kula badhe nyuwun pamit Raden Patih nyucuk harga kilasa. Bomo sonya pratangga Sirun Duryudana kula nyuwun pamit. Ya pangestu panjenengan kawula. Aja kaya bocah cilik duka digawa ati-ati aja kadineri. Ora rugi aku duwe patih sampean Paman Sengkuni. Diaturi kok. Kula menika nek babakan namung kados ngaten menika kecil. Menika sepele sinuwun. Wah ya. Paman Haryo Kados pundi sinuwun? najan mengkono aja nganti ditegakake lakune Prabu Karungkala. Awak-awak ana saka kaduan mbok menawa kono bab-bab kang butuhake Paman Haryo kudu ngrampungi perkara. Nuwun inggih kula namung sendika ngestaken dawuh. Kakang Ngawungga keparenga nyari rani ngestreni Paman Haryo ngawat-awati Prabu Karungkala. Nuwun inggih Yayi Prabu. Kula namung sendika ngestaken dawuh jengandika Yayi Prabu Duryudana. Adimas Kartomanmu nuwun wonten timbalan ingkang dawuh O Prabu. Nyeras pantes bubarno kang kantung sibuk jeneng ingsun bakal kondur angedhaton. Nuwun sendika ngestaken dawuh. Setelah sabdaning Sang Utama Prabu Sri Suyudana tedak jelek saking palenggan Gyarsa kondur angedhaton. Kondurira Sang Nata kairang-irang dening para wadya.
Leren dhisik ya, Nduk. Iya, Mak, iya. Wah, jan balung tuwa kok garapane malah saya reg. Ayo nuruti kancane dhewe iki nom-nom kabeh kok ngono. Ya. Nduk, Apa, Mak? ora ana tembung kang pertitis coba ayo luwih dhisik aku kowe lan para kang rawuh ing bengi iki ngunjukake rasa syukur marang ngarsaning Gusti Allah Subhanahu wa taala ya, Nduk. Iya, Mak, iya. Ya jalaran apa wae kang tak rasakake, apa wae kang mok rasakake lan apa wae kang dirasakake dening para rawuh ing bengi iki kabeh kuwi mau awit saka paring Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ngono ya, Mak. Iya. Ora beda kaya ing bengi iki para pepunden-pepunden ing Yayasan Jabalul Huda Jatisari Biting Kecamatan Purwantara Kabupaten Wonogiri iki, Nduk. Iya iki acarane apa to, Mak? Jane, Mak, kok kadingaren wayangan ning nggon pondok. Iki acarane harlah Yayasan Jabalul Huda Biting sing kaping 15, Nduk. Umure tegese wis 15 tahun ya, Mak. Iya, umure iki wis 15 tahun lan insyaallah engko bakal sak teruse lan selamanya jaya abadi. Yayasan Jabalul Huda, Nduk. Amin Allahumma amin. Aku melu ngaminke ya, Mak. Iya. Wah, jan ora ngira ora nyono lho sak dapurmu karo dapurku bengi iki kok didhawuhi sowane ning Biting Purwantara. Lah iya. Wong kene iki ulekaning seniman kedunging para budaya kok malah nekake dalang kok Etan Girit. Etan Girit piye? Lah saitane wates ki rak ya Etan Girit. Awake dhewe iki kepara wong Jaban Rangkah yen cara mbiyen ki klebu para-para kawula ing manca nagri ngono. Iya, nggone Dewi Ponorogo ki rak klebu manca nagri. Ngono ya, Mak. Iya, mula ya wah ngaturake gunging penuwun ya, Nduk, lan sadurunge mbok menawa ana akeh kurange nggonke awake dhewe nglimbuk karo nyangik. Muga-muga para pepunden Yayasan Jabalul Huda sumrambahing para pepunden ing Biting Purwantara Wonogiri lan para ingkang sami rawuh kepareng-paring pangapura ya, Nduk. Iya, Mak, iya. Wah, ki sowan jangkep nderek Mangayu Bagyo harlah ke-15 Yayasan Jabalul Huda ngiras pantes
nindakake penguatan nilai-nilai Pancasila dan seni budaya, Nduk. Ngono ya, Mak. Ya, iki ya ngiras pantes deklarasi desa seni dan budaya Biting Kecamatan Purwantara. Ngono. Ya, kabeh budaya ki ning kene enek kok, Nduk. Wah, nek nggon wayang iki kabeh seneng nanggap nek kene. Kok andake seneng nanggap apa sering mrene. Lagi iki mbok menawa sesuk-sesuk ya ana meneh. Ngono. Ya. Iki krawitan iki apa kothekan apa sejenisnya lho ya akeh banget ning kene. Nganti budaya-budaya sing awake dhewe ra mudeng iki kene ana. Ngono. Ya. Sowan jangkep saka laladan Desa Bedingin Kecamatan Sambit Kabupaten Ponorogo. Ngono. Ya. Gamelan wayang komplit sak panggunge. Sound sistemnya dicepaki karo dulur-dulur SM. Lho nggih Mas. Nggih, SM Audio. Ngono. Ya. Ki rombongan Panjak Ngeslong Sanggar Badranaya. Kok Panjak Ngeslong? Pokoke nek ora enek sing ngeslong ngono rasane ora kepenak. Mula kok ya. Wah, kuwi ya kanca-kanca dalang Sinoman Ponorogo, kuwi saka sing demung siji loro kae kabeh dalang. Mas Hafiz, Mas Rendra, sarjana seni. Wis wisuda to Ndra Dek Ben? Apa nyicil foto sik? Wis wisuda kok ya. Ya. Sing nyaron siji kuwi ya dalang saka Punung Pacitan. Ki Prabowo Subianto. SSN. Mas Prabowo kok. Iya, wah asmane gak sepi karo presiden kita. Ngono. Sing tengene meneh kuwi ya dalang saka Munggu. Jenenge sapa? Amat. Mula lek manggung iki jenenge Kiamat. Kok sia-sia. Wah jan. Semono gedene Dek Mben kok tiba ki ndati lho mabruk ngono. Sing tengene meneh ku ya siswa kinasih Mbah Jathuk kuwi kaya Mas Heri. Iya, tengene kuwi Pak Bejo. Wah, jan kuwi master gajah-gajahan. Sing meking. Iya. Sing bonang kuwi ya dalang Ki Gondo Minten. Kok kaya lakon wahyang Godo Inten. Kae Godo Inten lek iki Gondo Minten. Kacek sithik. Iya. Sing nerus kuwi Pak Minto kuwi ya apa dulure Pak Minto Darsono. Ora iki siji Pak Minto siji. Sing genter iki ya dalang. Ki Revi Mariska. Kok kaya artis sinetron. Revi Vera. Iki ya dalang nom-noman SMKI kelas 3. Iki putu saka Kanjeng Rama Ki Sendroyetna Carita ngono. Ya. Sing ngendang kuwi ya sijine kuwi ya dalang. Wiwit sing saiki dalang terus geser bedhug kuwi Ki Pandu Wijaya. Kuwi ya putu saka Ki Sendroyetna Carita ngono. Ya. Sing ngendang Jaipong kuwi ya dalang. Aksana Bagus Dewangga kuwi rombongane dalang kabeh kok, Nduk. Ngono. Kok Askana? Aja kleru Astana lho, dadi kuburan lho. Aksana apik-apik kok diowahi. Nggih, sing ngendang pokok kuwi nggon tengah kuwi ya dalang kuwi. Dalang adu jago. Nah. Lakone nyanti-nyanti kok kongso adu jago aja. Ora gendong nut malah gendong pisau. Mas Gondomono. Nah, terus sing ngrebab iki, pengrebab saka Kayangan iki. Bathara Indra. Mas Muindra SSN menika saking Sragen. Nah, terus sing gondrong niku sing tabuhe suling ra tau keri niku. Nah, tabuhe suling keri ya repot. Kuwi Mas Tiawan. Panjak Ludruk Prajekan.
Kok panjak ludruk. Jan. Mula tak sawang kok mau ngantongi wedake sembrek lho. Rizka, iya. Sindene iki 1 2 3 4 5 6. Sing kulon dhewe iki nggih mriko leres kilen nggih. Ki Bu Sumarti iki sinden bakune dhewe ngono. Ya, sing tengene iki bakul payek bajang balok. Ki mang kaya katut rene ngono lho. Bakul kasur. Wah, mula kok ketok empuk. Ki Mbak Marfuah. Nah, sing tengene iki anu apa jenenge bojone Heri ta iki? Antek kleru aku ki lek muni. Iki. Wah iya. Mbak Hani. Spesialis tembang-tembang etanan. Nggih. Nggih. Oh, bojone Heri. Wo mula kok nyinden ning blandar kaya Ripras iki ta. Sing etane meneh iki Mbak Rina. Saka pundi mrikan niku Bulu nggih, Jambon. Kecamatan Jambon sing tengene niki weton Bandar Alim. Nah, weton Bandar Alim. Niki gawane sing ngendang jaipong. Wow. Mula kok asale ngendang ketok berak. Oh, jan nggih. Mbak Ratih Widyasari menika tasih SMA kelas tunggal. Ndah iya kok rada miring ngono sajae. Heeh. Sing mriki piyambak menika made in Wonogiri. Nah. Kepiar Purwantara. Purwantara kok Purwantara. Ya ki Mbak Lala. Alhamdulillah. Namung nginggil mriku. Wo. Wah. Mula kok tak sawang kok ngesor mau ketok piye ngono jebule ning dhuwur. Daleme kuwi lho. Yoga ki lek enom pikirane sensitif bodonan jan. Woh, kok arahe kok mrono. Jan. Nduk, apa mak? Aja kedawan-dawan nek guyon ndak malah ora tepak ya ki jalaran sowan ning nggone para pepunden Yayasan Jabalul Huda iki yang bergerak di bidang pendidikan lan iki kudu dirawuhi panjenengane Bapak Wakil Bupati sekaligus Bapak Bupati terpilih ing Wonogiri panjenengane Bapak Setyo Sukarno ngono. Ya ana uga pepundhene dhewe saka Pondok Pesantren Darul Hikmah Purwantara Romo Kyai Haji Solikul Hadi sarjana agama ngono ya Mak. Ya Ibu Mariji anggota DPRD Kabupaten Wonogiri ya rawuh, Porkopimcam Kecamatan Purwantara rawuh, Mbah Lurah Biting saha para perangkat ki mau ya rawuh, RT RW komplit sak Biting, Nduk. Kabeh para pengurus, Bapak Ibu wali santri Yayasan Jabalul Huda ya rawuh. Mula aja kedelarung-delarung nggone geguyonan. Tanjake dhisik sindene, Nduk. Iya, Mak, iya. Nanjake sing baku dhisik Bu Marti, jan niki au dengaren Begawan Kadis ora nderekke lho iki, Mas. Ning benjing-benjing iki mesti nyegan nggon cedhake Pak Bupati Sugiri mriko nggih. Wis ajeng kula pali nyegate itu mriko. Jan. Malah nginep nggih. Aku kula mengki tanggungan ndak malah ditangleti. Bu nyuwun uler kapan, Bu? Mengko, Bu. Tanjake sing halus-halus sik. Enggak, Mas Revi, slendro, Mas. Slendro Mas Revi. Siap. Lah, mike ketindian toh. Pengendar iki lek sik ABG sing disawang kok kuwi ae terusan. Maksudnya ki nyawang not kuwi lho. Iki kok ya Moga dindingane Mas Revi. Lah mike sik ketindian. Nggih.
janur kena ukuran bu derepi rokancane jalali lemas kowe gotong royong nyambut gawe layale yo durung takok kinclak kewayane murung biar mencurung Iya. kate jane ama rabuto kae buto komo nyambut Iya. gawe. yo Nyambut gawe ora pati ayu nanging mane heman iya bar ngene engko sing senggak Muindra karo Prabowo yoga paling pendiam ning rombongan ngeslong pendiam apa iki urung ngerti nek sedhela meneh ngono wah kok entone pas ngono wis jan maka wah sian wis marem ya lho iya wayangan iki nek ular kambang wis metu rasane wis kecekel ngono iya jan tenan kok mak aku nganti kaya urung percaya lho iki pirang dina kang kepungkur iki ya para pepunden kene iki ya Pak Isnaini, Pak Ambar, Pak Muji, Pak Agus terus sapa meneh nganti kelalen aku rawuh ning gubuke dhewe Ponorogo kono ya meneri ne paring dawuh ki was awake dhewe ya makarya ning Semarang tak kon ngenteni 3 dina mengkas 2 dina mengkas ding terus bengi panjenengane ki rawuh paring dawuh kanggo acara bengi iki ngono ya Nduk apa mak bengi iki uga disiarake secara langsung lumantar live streaming YouTube ngono ya ki para kadang-kadang gawane awake dhewe kanca-kanca Juve Multimedia Record
Mula iki iso mirsani lumantar live streaming yen to ana para kadang-kadang ing bidang kene kang lagi ora ana dalem merantau. Salah sawijine ya kalau mangsa akeh para pepunden Wonogiri iki padatan nyambut gawene pancen wah tenan kok. Nek Jawa Wonogiri, nek luar Jawa ki wong Padang, wah tenan. Para perantau-perantau hebat bermental kuat ngono. Ya, iki mau ya ana pepunden perantau sing wis kirimake napa lho, Nduk? Sapa mak diaturake? Wah, diaturake sik ya. Wah, iki ana narasine. Cerita hidup seorang anak desa. Lah kok medeni meniki. Dulu hidup sengsara di desa. Wah, nganti rada ngenes aku sing maca. Sekarang diberi anugerah dari Allah, nasibnya sudah berubah. Hidup bahagia bersama keluarga, rezekinya lancar. Sesuk nanggap wayang ya mari kita. Muga-muga. Dan bersyukur kepada Tuhan Yang Maha Esa, Allah Subhanahu wa taala atas anugerah yang telah diberikan kepadanya dan keluarga. Ceritane lakonku di zaman semono iki nelongso. Pak Jemikun Sunter Muara Tanjung Priuk Jakarta Utara. Iki nyuwun gending Asmara Ndana Semarangan. Bawane aja turu sore kaki dawah ilir-ilir. Sing dikersake bawa engko panjenengane Bapak Isnaini saking pengurus Yayasan Jabalul Huda. Nah, engko iso diaturke ya Nduk, siji mbaka siji ya Mak ya. Mau ya ana nawala meneh urung sempat buka. Ning iki awake dhewe sowan ora jel Nduk. Tegese ki ya nggawa kanca adoh saka pinggir segara kidul kono. Lho, sapa kok malah medeni men Mas Gareng Pacitan. Ngono ya, Mak. Iya. Ketoke wis siap urung iki? Siap Bang Bayi. Neng buriku wajahe putih tak kira bakul skincare lho, jebule malah gareng. Serampatke, Mas. Ya, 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 ya.